Bapak Ibu lan para kadang kinasih, berkah dalam Gusti. Mugi-mugi ing dinten menika kula panjenengan tansaya saged ngunjukaken atur panuwun ing ngarsa dalam Gusti. Saben-saben kula panjenengan tangi tilem menika tasih diparingi gesang. Saenggo estu gesang peparing dalam Gusti lan anggenipun kula panjenengan ngelampai gesang menika penuh raos atur panuwun. Estu penting sanget kula panjenengan tansah gadahi raos atur panuwun ing ngarsa dalam Gusti. Nek atine awake dhewe kuwi tansah bersyukur, uripe awake dhewe ya gampang seneng, gampang bahagia. Menapa kemawon ingkang kula panjenengan panggihi, ingkang kula panjenengan alami menika ugi lajeng tetep ndadosaken manah semangat. Mboko kuwi kangilan-kangilan, mboko kuwi rubeda sing reridu, awake dhewe tetep semangat mergo duweni rasa atur panuwun dumateng Gusti. Nanging kosok wangsulipun yen awakipun piyambak mboten gadahi raos atur panuwun, uripe awake dhewe ya krasa rekoso, krasa abot. Mboko entuk apa-apa ya abot, grundel, sambat. Entuk bantuan ya tetep sambat. Wah, berase elek. Wah, sarimine mung loro. Wah, mung 100.000 lan sak piturute. Gusti Yesus ing dinten menika paring sabda dumateng kula panjenengan kados pundi Gusti marasaken tiang lepra cacah sedoso nanging namung setunggal ingkang wangsul dumateng Gusti lan ngunjukaken atur panuwun. Menika meratelakaken bilih kathah tiang menika diparingi berkah ning sing sadar lan nanggapi kanthi raos atur panuwun menika namung sekedhik. Pramila monggo kula panjenengan pirengaken sabdo dalam Gusti ing dinten menika kapethik saking Injil Lukas bab 17 ayat 11 ngantos dumugi 19. Nalika semana Gusti Yesus tindak menyang Yerusalem miyos kikise Samaria lan Galilea. Bareng rawuh ing salah sijining dukuh dipethokake wong lepra 10. Saka kadohan wong-wong mau padha nguwuh, "Sri Yesus, Bapa Guru, nyuwun kawelasan." Gusti priksa banjur ngandika, "Wis kono, caosna priksa awakmu marang para imam." Ana ing dalan badane padha dadi resik. Bareng weruh yen wis resik, ana siji sing banjur bali cengkelak ngluhurake Allah sarwa sora. Ana ing ngarsa dalem Gusti wong mau sujud matur nuwun. Wong iku wong Samaria. Gusti Yesus nuli mundhut priksa. Handak ora 10 sing dadi resik. Lah sing 9 ana ing ngendi? Dene ora ana sing bali caos kaluhuran marang Allah kejaba wong manca iki. Wong mau banjur dingandikani, "Wis ngadeka lan mulia pengandelmu sing gawe warasmu." Mekaten Injil dalam Gusti. Bapak Ibu lan para kadang kinasih, waosan Injil nyariosaken Gusti ingkang marasaken tiang lepra cacah 10 ana ing dalan kabeh sadar yen wis resik, yen wis mari. Nanging banjur namung setunggal ingkang bali cengkelak ngluhurake Allah sarwa sura lan ana ing ngarsa dalem Gusti sujud matur nuwun. Nah, Gusti terus nyuwun pirsa, "Lah sing mari mulak 10, sing 9 endi?" Nah, Bapak Ibu lan para kadang kinasih, aja-aja Gusti Yesus tekan saiki yo batin
sing tak paringi berkah ki okay. Si A, si B, si C, si D lan sak teruse. Kok ora ana sing matur nuwun mung siji tok. Aja-aja awake dhewe iki termasuk sing songo, dudu termasuk sing siji. Sabdo dalem Gusti menika saged dados panglimbang, refleksi lan cermin kangge kula panjenengan. Apa aku iki pancen wis duweni rasa atur panuwun ing ngarsa dalem Gusti? Apa saben saat aku tansah matur nuwun dumateng Gusti? Apa anggonku matur nuwun dumateng Gusti menika nggih namung wonten lambi? Dadi yen sembahyang duh Gusti kula ngaturaken panuwun. Ha menika ya mung kebiasaan. Mergo nek sembahyang kuwi ya matur nuwun terus nyuwun. Ning ora ngerti sing di matur nuwuni apa utawa sapa. Menapa Bapak Ibu para sedulur tansah matur nuwun diparingi suku sing sehat, tangan sing sehat, mripat sing isih premono, tutuk sing isih nggo dahar ya sekeca enak, diparingi jantung sing isih berdetak, ati paru-paru, raga sing sehat. Mbok menawa nggih wonten Bapak Ibu ingkang nembe nandang gerah, tetep saged ngraosaken atur panuwun ing ngarsa dalem Gusti. Umpaminipun yen mbok menawi nyuwun sewu Bapak Ibu wonten ingkang gerah setruk, menapa tasih saged ngaturaken panuwun duh Gusti, pancen kula setruk mboten saged tindak pundi-pundi, nanging kula tetep matur nuwun awit Gusti tansah paring berkah. Tasih saged sembahyang ana ing batin dumateng Gusti. Tasih kemutan Gusti. Ha menapa kosok wangsulipun awake dhewe mung ngresula sambat, sambat lan sambat. Wis diparingi gawean, wis diparingi gaji, saben sasi mesti entuk ning tetep sambat. Nah menika tantangan, nggih, tantangan. Awit menapa? Donyane awake dhewe saiki nuntun awake dhewe kuwi duweni kabutuhan sing tanpa wates. Dadi terus apa-apa rumangsa kurang. Coba nek Bapak Ibu teng pasar, menapa malih yen tindak mall nggih utawi minimarket. Jane butuhe kuwi mung gula pasir. Ning mandang wis mlebu minimarket, mlebu mall, mlebu pasar, mulih kuwi sing digawa ora mung gula pasir. Ya janganan, ya bumbon, ya macem-macem liyane. Dadi sing jane durung dadi kabutuhan, terus rumangsa dadi butuh rikala ketemu karo maneka warni tawaran. Nah, menika dados mentalitas. Sadar menapa mboten, awake dhewe terus dadi rumangsa kurang. Apa-apa dadi rumangsa durung cukup. Wis duwe pit motor, dilalah ana pit motor sing luwih apik, sing luwih gedhe, luwih gagah, terus rumangsa ora bahagia. Ora seneng mergo pit motorku wis elek. Wis duwe HP, iso nggo SMS-an, nggo WA-an. Ning dilalah ketemu kancane sing HP-ne nek nggo foto apik banget. Dadi terus rumangsa kurang. Rumangsa dadi ora seneng duwe HP sing saiki. Banjur awake dhewe ora iso matur nuwun. Akibate sacara rohani, jur awake dhewe nek sembayang mung nyuwun, nyuwun, nyuwun lan nyuwun. Nek ra diparingi terus nesu, mutung. Lan sak piturute wegah ning gereja, wegah kegiatan ning lingkungan, wegah ngopo-ngopo, terus mung delik ning omah utawa sibuk nyambut gawe, dadi workaholic kanthi tujuan supaya kabeh sing rumangsa dibutuhke kuwi kelakon. Ora sempat sembahyang, ora sempat bangun iman.
Nah menika tantangan. Mila estu migunani lan estu penting sanget awake dhewe duweni rasa atur panuwun. Mbah sing diparingake Gusti kuwi sithik apa akeh, awake dhewe tetep matur nuwun. Mbah awake dhewe rumangsa diparingi Gusti apa ora, awake dhewe tetep matur nuwun. Mesthi Gusti maringi mung kari awake dhewe sadar apa ora. Saben-saben wong ingkang nyuwun ing ngarsa dalem Gusti ora ana sing ditolak. Wonten ing kitab suci yen Bapak Ibu madosi sinten kemawon ingkang nyuwun mesti diparingi, mesti disembadani. Mila Gusti Yesus paring pitedah, pengandelmu sing gawe warasmu. Dadi yen awake dhewe duwe pengandel, duwe keyakinan, duwe iman sing lurus, sing leres, sing laras, awake dhewe dadi waras. Mugi-mugi lumantar sabdo dalem Gusti menika, kula panjenengan ingkang sampun gadahi raos atur panuwun, monggo tansah dingrembakake raos atur panuwun kita ing ngarsa dalem Gusti. Yen kula panjenengan dereng saged matur nuwun ing ngarsa dalem Gusti, monggo kita bangun pengandel ingkang leres, ingkang lurus, ingkang laras. Supados wiwit dinten menika lan salajengipun kula panjenengan saged ngunjukaken atur panuwun ing ngarsa dalem Gusti. Mugi-mugi kanthi menika gesang kula panjenengan tansah bekjo, gesang kula panjenengan tansah pinaringan nugroho awit Gusti ingkang moho tresno. Pinujio Allah sakmenika sarto ing salami-laminipun, salam sehat, salam bahagia, salam katentreman.